Forever ya. Walah nganggo forever bareng. Nggih ta, Mbah? Nggih, mangke mawon nek enten wektune nek mboten nggih mboten apa. Konten. Ya tetep enek. Ki piyayi alus. Bar diayak. Kok ya senengane bapak ki nyekel geger. Lha ya geger wae lah nek ngarep ya kasus. Iya nek. Cekat-ceket, Mbak. Cekat koncone ceket. Gandeng kula mengke jam 7 esuk niku kudu berangkat penerbangan teng Venezuela kayak niki jam terbang tinggi. Diaturke pamundutan. Sak cepet-cepete yo. Heeh. Ya. Dari cepet. Ya. Dari penggemar di USA transfer 300 dolar iki. Weh, $300. Semoga Ki Yusuf dan rombongan terus maju dan sukses. Amin. Kami menyimak dari Lexington, Kentucky, USA. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Yes, thank you forever ya. Walah nganggo forever bareng. Oke, ugi saking mriko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Limbuk, Mbak Cangik, selamat malam. Salam sejahtera untuk warga Mboto Ndayaan. Selamat hari jadi yang ke-110. Semoga Mboto Ndayaan makin maju dan sukses. Amin. Amin. Nyuwun tembangipun Dadi Ati pun garap langgam dari IKBJ. Oh iya, diaturke iki engko, Mbah. Mau jenengan yo dititipi anu jare. Apa Jula Juli. Nggih ta, Mbah? Nggih, mangke mawon nek enten wektune nek mboten nggih mboten apa. Konten. Ya tetep enek. Iki nyantai, aku arep sesuk arep nyang Venezuela kae nyantai. Pesawate nunggoni kok. Oh nek telat pesawat mbok rono ngepit wae ora apa. Sengkleh sikile kowe. Nggih. Napa rumiyin mak cange derek. Sinden dijak, Mbak. Sinden dijak. Dijak wonten Mbak Intan wis diurutke mawon. Oke, Mbak Saking sing cerak dalang. Oh iya. Mbak Intan monggo. Heeh. Monggo Mbak Intan. Ora sah nganggo spot, Mak. Oh iya. Ki piyayi alus. Bar diayak. Kene Nduk Cahayu kene. Nggih. Selamat malam Mbak Intan. Selamat malam. Nggih. Jenengan anu karo Mbah Waloyo niku ben nganu apa sing maksudnya iki omong-omongan ngono lho. Iya. Ayo aja omong-omongan maju kene, Nduk. Heeh. Lah ya iki omong-omongane yo. Gegere panas men. Kok ya senengane bapak ki nyekel geger. Lah ya geger wae lah nek ngarep ya kasus. Iya nek. Ya Nduk Cahayu Intan. Sak bawane, Mak. Sak bawane. Oh iya, iki saka pinjane Pak DPR. Oh iya Pak Heri Purwanto. Dewan Perwakilan Rakyat. Nek maju Nduk rada maju ora apa-apa. Sing nembang maju, sing ora nembang rada mundur sithik. Anyes ya Mbah niki Mbah. Heeh, anyep malah apik kok. Penak neng kelas ae. Ora kangelan ndakoni. Oh, penak neng kelas ta. Oh alah. Lah karena neng jope anyes kok ya. Dasare ora kulino kowe. Omongane iki mesti dicandak sing ora-ora gitu. Lah iya ngapa-ngapa. Lenggo barang iki penak neng kelas. Nano nino. Wiwitane anderek sang peke Ngambu keyang. Oke. prinya bagus kang olah budaya. Mbokmu mbiyen ya ayune kok ngene iki. Asli ngene ya, Pak. Lek gelem karo aku ki mbok menawa kilap apa kepiye ngono ya. Jane lho, kok ya gelem. Posisi dipelet paling dengan. Upama saiki awakmu diajarno ya anu kepincut ta. Wah, lah Wah ya ora wis. Iki ana wirane kok tenan Iki Mbak. Iki wis tuwa ya, Nduk ya. Heeh. Kowe kepengin wiron sing akeh apa piye? Ana sing akeh meneh nek kowe gelem.
Sapa? Gone nanti. Lah yang ora. Kok yo dadak nggo ngenahke nggone ning ndi barang ki lho. Lho lah nang jarek ning lemari kowe ora ana akeh kok. Oh. Ora wae kok. Anu Nino. Sowan menyang kota gede. Mbok mumbian yo dipasangi kawat ngene iki. Heeh. Kan biyen Barangan marangan gudangan ki bar-baran iki malah nyemros kari nang kene. iso Garek nitili no, Mbah. Bar mangan kangkung ki leren nang pojokan duduti ngene iki lho ngopo. ya apa. Bandara Traska Yungyan. Maju dhewe kok siswi lak ya kowe. Kuwi wis gestur alami kok ya Mbak, wis ora iso dikapak-kapake. Slendang kuning kang saking ukir. Swara kurang. Ayo Mbak Elisa. Oh, permik. Swara kurang premono ning wasis ngungrum. Suarane lodo landrung kowe padahal tandron angine akeh iki lho. Lah aku ya bingung dedekke barang ya beda lho, Pak. Aku ndelokke ngene carane nyanyi kok ngene. Kok tandon angin ki apa to, Mbak? Teng plentru ki ra. Tandon angin. Kok sing ora-ora sampean wis. Kabotan nek ngono kuwi mau ke. Hah? Nek ngene iki kabotan. Nek aku lak gini gitu. Nek ngono gak Nganggung. Ayo Mbak. Anggung romarang bendara Dia Tia Sulestya pijer ngincangake alis. mangga dipun dawuhaken lancaran kanca-kanca. terus tresno sesideman. Monggo Mbak Intan. Jogete sing mempeng Mbah Waloyo ya. Oke. Luweh becik pakarta timbang Ayo Mas Roni.
diabani barang. Ngerem. Iki transisi arep yang rambahan kedua di garap Jadil Mas. Urip ana kutha Jadilan meneh Mas. Oh iya.